Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Jing. Oke guys, kali ini aku arepe nggodhog ubi celembu. Soalnya kan bojoku pengen ubi celembu iku wis suwi guys. Kok suwi? Paling sampai semingguan. Dekne gak petuk wonge. Rono gak terima pisan guys. Bojoku rono dhewe gak petuk. Mari ngono aku rono lewat ke jek tutupan. Kan isu aku yo. Terus mari ngono rono neh awanku gak petuk. Aku sore kon balik rono gak petuk. Bengi gak petuk bar magrib. Terus mari ngono jam 09.00 iki lho nekatane digongono neh. Ya ora petuk, guys. Wong kan soalnya ider ku nanggo tepak, nembur idere nang cepu. Sampai aku ndek dijak bojoku ku muter cepu, biasanya kan mangkale iku ning anu, guys. Apa jenenge ning taman. Biasanya ki mangkale ning taman. Kadang mangkale ning iku lho, guys, apa? Plaza. Aku dijak muser-muser iku yo gak nemokno, guys. Wong iki pengen wis gedhenane lagi iki keturutan arepe tak godhog guys ubi celembu iki. Nek ning kene regane 20.000. Tapi ki mang dikek bonus 2 yang kecil-kecil guys. Sik ape tak godhoge, ape tak kumbahin dhisik. Iku engko langge tak godhog ngono guys. Oke. Iki guys, ubi celembune iki mau bojoku tumbas anggek iso petuk wonge guys. Ya Allah, wis pirang dina ya. Deknan iki rono gak enek. Awan gak enek, sore gak enek, bengi gak enek, sesuk enek gak enek. Wong kan saiber guys. Iki jenenge ubi celembu guys. Iki mang regane 20.000, ning kene 20.000 guys. Tapi iki entuk imbuh ki mang dimbahi 2 jerene bojoku. Dadine iki isine 4. Gedine 3, cilik 1 ngono lho guys. Nek mang dimbahi paling ki yo, paling ngene mang paling 20.000. Nek ning kene regane pira guys? Lagi dene wis pengen kedeknane kae tapi langgek petuk wong iki guys. Penampakannya kayak ngene iki, jenenge ubi celembu. Guys, yo kan. Iki arepe tak godhog. Guys, arepe tak godhog iki. Nek Magicom ae guys, nggodhoge kan. Nah, ya nek Magicom lho guys. Gak usah ning anu dandang. Oke guys, iki arepe tak irisi. Sing gedhi mah irisane iki guys. Dene nek tidak Magicom ya guys yo. Aku ini apa nih? Ini guys, nek nang iki Mbak Mis tuku. Terus diweni Mbak Mis pas godhog guys. Aku terus tak jajal. Terus bojoku pengen, aku dek iki yo wis pesen online guys. Perkara gak ketemu-temu wong iku, aku pesen ning online sampean. Tapi ora dikirim, kita engko dikirim. Terus pesen online guys, pesen apa yang pas untuk rega murah. Pesen bawang untuk rega murah. Terus pesen tampah untuk rega murah. Aku nek kon dolanan online lho guys. Mesti kilapi. Soalnya nek pas rega murah ki cekot terus ngono. Pokoknya Cici aja nak. Jadi amat pora ya tak delik Magicom guys. Tak jajal sih guys, kalau kembang mau tak gak anu loh. Wis muat nih. Ubi celembu, ubi madu.
muat guys iki. Muat akeh ya. Tuh. Guys. Delek Magicom ae. Praktis. Jenenge bocah saiki ngono ya, delok guys. Sisiran parah ya jan. Kok lali rambutku delok. Iki rambutku delok guys. Tukulane ning kene aneh ya. Nah. Samene sik. Terus mateng guys, mau aku wis masak apa jenenge sayur asem, goreng tempe, goreng jalur, terus aku itu guys apa ngoseng pindang apa jenenge pindang apa ya nek ngarani pindang apa lho guys regane 8,5 memang apa jenenge tak ngerti aku lali guys iki tak kumbane dhisik guys tak kumbane dhisik ya aku lemu guys tapi nek ape kuruk yo angel guys gak iso mabeni ngemil soalnya aku nek jajan pasar ku walah mangkuk jajan kemangan gak iso guys tapi kalau anu ki asli lemu guys umur kuliah kayak 2 tahun 20 kilo pas siji wis pas di SD lho guys bayang bobotnya 35 kelas 6 iku wis kelas 5 ding 55 SMP ki sudah 8 guys kelas 1 bayang guys kelas 1 itu sudah 8 kita guru ki aku dulu guys jadi ngomongnya pas aku ditinggal mbak aku SMP kelas 1 guys terus bebeku ki pas kelas 2 ki mau down jadi 58 gitu terus orang ngono SMA ya cek kuru guys jadi mau mikir sekolah dan SMA ngomong mikir ditinggal ngono guys terus sekarang ngono kuwi cek kuru terus nih Jakarta yo perantau guys aku kayak merantau nih kene kan aku 17 tahun guys aku seneng metu sekolah ki 17 tahun ndak masa sekolah iki 2012 lulus ya aku 95 kira ya 16 tahun 12 tahun ini Juli kan lulusan kan gak Juli toh guys udah rantau nih cek rondok puru soalnya ngono guys tak lateni mangan di pertama gue kerja wangi ngomong ngono soalnya aku nunggu cukup umur boleh nih 12 tahun terus keterimanya neng iku guys supermarket naga Cikarang guys aku nek biyen tahun ning Cikarang tapi ya dulu tok aku soalnya bodoh kayak mulai ki aku langsung metu guys aku mau nek bodoh ning kota mau kayak aku mau almarhumah Mbak Lisa kayaknya ya pas aku ning Jakarta kayak wis guys ki wis tak cuci ya guys yo dadi iki ape tak cupno ning Magicom pakai banyu terus tak delek ning kene Magicom kuwi gak tau tak ngusui guys iki guys menampakane terus tak delek ngene ae tak amplongane Magicom deh nih guys
jadi ngene magicom. Cukup sekian konten kali iki. Engko nek wis mateng tak no guys ki, soalnya aku arep bayar arisan ngene Mbak Ama, terus apa nih ya guys, nyapu gurih nyapu kene wis ngarep, wis penggaanku sebar guys, kok masak nyapu gimang sengen disapeni Mbak Naira, terus aku sisa-sisa karek 200 guys aku guys, ya Allah aku tak terus dhisik yo. Terus engko mapak anakku sekolah. Itu cukup sekian konten kali ini. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.